what's on? I can tell. Here it is. Go back. Too late, I'm in the 40s. Gotta go around the horn. Faster. Wait. That's it. Now, Ed. Ya Allah ya Gusti. Biasku iki lho, cek ganteng e sih. Ngene kayak gak wong Korea lho. Ngene iki kayak wong blastran saka Korea. Ningan di sini padus tanah hapni. Laku mah kayak cincin liara ibu. Wah, wong ya plastik kayak dibujani. Sawat wae. Dong guys, sikil kelewes kita kate biasa kan ganteng. Ganteng sih ganteng. Tapi ya kayaknya dokter gak iya Rel. Jelas, lo anda lah irungnya lanjut ngono. Durung mana gaya becong-becong kabeh. Lanang ke make-upan, lah karepe mejeng ta. Bencang. Biasku iki gak bencang tapi kiyowo. Iri ta Mas, tinggal dong. Aku iri ku karo wong sing sregep ibadah, gitu karo wong sing jeneng joget-joget wae. Emang oleh sesregep ibadah iku. Mulai tambah stres. Allah wakbar ampuni kancaku ya Allah. Gak jelas. Assalamualaikum Rek, ya Allah. Alhamdulillah loh kita bisa ketemu maneh. Nemen pol aku. Waalaikumsalam. Lho iki aku tambah ayu ae ngene. Lah ya paling aku rek dadine. Lho ya iya lho Rek, bojoku wae lho. Saiki ku dadi bos tambah emas, tapi duit kayak perawatan iki yo. Kadus jatah nggih kata. Kok enak ngono uripe sampean? Ya jelas, lho entah. Aku ku lho jek mari tumbas HP nembe ke aku HP aku sih kira nasi kroak. Lho, nak rasa HP ku pun lagi ana wong anakku wingi njal ke atas teko iku iPhone 14 Pro Max. Lho iya ta. Piye kok iso ngono? Gak bahaya ta, Hap? Wis lho entah lah tas iki lho. Tas iki kok bojoku ndek Milan. Larang kira kan 200 juta. Aku wingi sampean komen deh postingan Facebook jual barang bekas. Nek sampean minat tas niku. Astagfirullahaladzim. Sampai ini gua ajak suudan ya. Wong tas iki regane 200 juta kok iso diarani tuh Mas Dik. Jual barang bekas iki lho. Kan Milan nyanyi di jamnya iku. Jano arek Milan niku. Assalamualaikum Bude. Waalaikumsalam. Loh, kok wis iki nak wis gede ini. Gua. Ayo gua saya dalam luas. Kula nyuwun pangapura marang sampean Bude. Aku yang pinter luas, salah aku nangkal aja syukuran awakmu. Bude. Ya, aku piye iki lho ora awas banget bulan baru-bareng iki lho. Saya gak tahu sa. Lho, Mas. Bareng Mas. Iya padha-padha. Aduh, majikan nikah, mas gede loh. Kok gini udah jauh tuh, Boten mungkin Bude. Kula tasih fokus kuliah. Nggak apa semua kuliah loh, apa nikah. Pun buka sih tadi tempat kaki karir sambil dipaksa. Nah, aku semua gaji keluar. Kami mau nikah itu 5 tahun. Dan saya kira terus enak ini kok. Nanging Bude serai to. Kurang ajar. Ya Allah, Pak, jalan-jalan pulang. Sabar Mbak. Tak jadi Gusti Allah mboten wonten sing werna sanikae didongake wae Bapak benten nonton alam kubur. Bosen, bapak sih wonten punapa itu berniku. Pun Mbak sadar Mbak. Loh, apa nih kok rame ini? Oh, apa dengar kabeh kan kira aku mati dalam keadaan dari kapan ini? Bapak, kesel tak? Bapak kalau bawa sakit sepeda terus mboten sadar. Pramila, kita gambarin bapak sampai sedot. Hah? Mbak, memang iku mboten Bapak nang iku setan piye?
Setan mangkang ya jelas-jelas. Lajeng terus piye, Pak? Belum nanti. Sampai tenung, Pak. Ayo. Iya ya. Siji kabur. Bapak ada dikira setan wis nggak kemulai.